ning rabi tua. Bener omonge mimi niko. Omong apa? Ajalok mendodok ning tengah lawang mimi niko. Biyen wis kebuktian unggal ana wong lamar status ora jelas nih karuan bidan cantik Bimo Travel Ayang Rosa iya lagi aja lok narok apa nih ngamben wel kok opa opa tamu wong edan sing paling sayang statusnya orang jelas beli karuan opa yang kayak anu kayak plat